Raden Antareja sing semune slewah pamikire merga pakartinestra saka Patiseng Kunilan uga Pendhita Durna Gayum. Kek Kurawa bleduke ngampak-ampak. Oh malebet Santira rontek melumba ngampur busananing padya mebyarasika wuryan pindha calanidi pasang Maju.
nebu sauyon minangka sambunging kandha nenggih gumelaring tapawates negari Pringgondani katon gagah lan indah kapuragung kang dumados saking sila gilang kinepung asrining pringwulung kang jajar-jajar rinenggo jeming gegodhongan lamun to katiuping samirana gumiyung kaya hangawe-awe watu item sagegem pinata rata jembare wolung depa yekti dadi marga wiwit saking tapawates nganti tekan kraton negari Pringgondani senadyan para kawula dumados saking golongane menungsa lan buta parandene datan diya diniya datan cedha cinedha guyub rukun dadi santosa golong ing karsa gilik ing sedya nunggal basa nunggal bangsa lan nunggal negara among tani pinter angolah siti bakul-bakul nyata unggul wadyabala prawira ing yuda para sentana hambeke utama ingkang mangkono andayani ing Pringgondani tentrem kerta raharja lasinten ing nedeng sawega siaga mapan wonten ing tapawates lah menika ta pendhita ing Kendali Sada wujud Wanaraseta nenggih Sang Anoman yuri Sang Senggana Maruti Kapiwara nedengi jejagungan kaliyan ingkang putra ing Serayu nenggih Sang Antasena ingkang rinten dalu tansah rumeksa yuwananing praja Pringgondani Anggung genya paring dono angga kancar saben dina kang bawa laksana
ana tepi pangan iko ndak bacotake anggenku matur ya Wanoman. Dosane para warga Pringgondani ki apa lupute Kakang Gatotkaca ki apa? Yen saka gegambarane Antasena, para kawula Pringgondani ingkang tunggal niat tunggal kiblat golong geleng gilik kang dadi ciptane bakal nyengkuyung Kakang Gatut mongko dadi ratu ana Pringgondani kuwi bab ingkang becik lan apik sing dituju ora ana liya kejaba mung rahayu ning nyatane ingkang dumadi nek malah kebak prihatin kaya mengkene. Ketitik Kakang Gatut ingkang bakal kawisuda mongko dadi ratu Pringgondani malah musna murca tanpa kabar ora cetha ana ngendi papan dununge. Mula ta daya-daya Antasena amboyongi marang Wakapi praptaning Pringgondani nadyan kaya ngapa lan kepiye panjenenganmu ki sesepuh panjenenganmu ki brahmana ingkang pepethingan ndak kira kahanan sing ribet sing kaya mengkene ya mung Anoman sing bangkit angudari. Oh, jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara Antasena. Aja kleru ya nggir. Negara Pringgondani kelawan kadangmu sepuh Gatotkaca kuwi kena ndak ngibaratake kaya wit-witan. Wit-witan ki lamun ta saya gedhe lan saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajang. Dene wit mau bakal rubuh utawa ora gumantung oyote. Oyot ki tanpa beda kelawan tekad ingkang tumuju marang beci ing tumindak lan api ing kelakuan sing wis cetha pratela. Greget mosike kadang sepuh Pringgondani ora mikolehake diri pribadi ya mung bakal nyramakake uripe kanggo rahayune wong Pringgondani. Kejaba saka kuwi Antasena menungsa urip kuwi saya kandel panembahe. Menungsa urip kuwi saya kandel panembahe lan saya becik tumindake malah mesti saya gedhe ingkang dadi cobane. Nanging pacoban kuwi yektine dadi rabuke iman kanggo njembarake rasa sabar lan uga dadi rabuke rasa ikhlas. Kejaba saka kuwi manungsa iku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji, wong yen diuji bakal ya diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti lan ngati-ati kanthi permati. Buktine wong sugih kae ujiane dadi wong serakah, wong pangkat kuwi ujiane dadi wong murka. Ewadene wong pinter kuwi ujiane dadi wong ingkang semungah sesungaran. Ewadene wong sing sregep ngibadah kuwi ujiane dadi wong sing semuci suci, ora ana wong sing apik kejaba mengaku kabeh urip mung pendadaran kok nggih Antasena. Mula tentremna rasamu, weningna ciptamu. Ripalungguhan iki siat slijeneng sira klawan punwa mapan ana ing tapawates Pringgondani iki kejaba melu nyawang kahanan mrih tentreming praja Pringgondani aja nganti digura-godha klawan mungsuh sing bakal ngrubuhake kajayane Pringgondani. Sisan gawe ayuh nyuwun marang purbane Hyang Agung muga-muga kahanan sing peteng dedet kaya mengkene Pringgondani enggal antuk pamadhang nggih Antasena.
Hanuman malumpat sampun pateng witing naga sari mulat mangandhap katingal Wanodya guru haking telung rutak tideng kesmo wur-wurahan ngaraning ngaturut kong maguru kongsa teteka yobu tulo war pandriten turah ngesti rekata ingkang waja melayu sebet lagi wae aku midak bumi Pringgondani ana monyet putih kempong pira jambul wanen rapangkling pendhita Kendali Sada Hanuman. Ya dasar para nyata kowe Bambang Aswatama ya. Ana wigati apa kowe ngambah bumi Pringgondani? Nadyan kaya ngapa lan kepiye Ngastina karo Pringgondani iki tetep dadi sanak. Tegese lamun ta Pringgondani bakal duwe gawe gedhe misuda Gatotkaca dadi ratu. Para Satakura tetep bakal nguyung-nguyung anyeng kuyung. Mrih sembada para warga Pringgondani anggone bakal nganakake wisudan. Aja blangap-blangap paton ngucap. Apa ndok kira Anoman ra ngerti lorek ing pakartimu. Sing jenenge watuk ki gampang tamban-tambanan yen watak ki ora bakal ilang yen ora bareng karo sing nyandak. Kowe mesti bakal gawe kisruh, kowe bakal gawe giduh, kowe bakal gawe gendruh. Mula Kang Mangkun luwih becik kowe Bali yo. Aku bakal melu nata Pringgondani, mula aku bakal bacut Bali. Bacut Bali, bacut. Kena bacut ning dasmu tinggal ngarepku kene. Piye? Rodha muntab lir kinetap. Supaya sinepi. Jojo pangmawinga-winga wangis.
sugih kenda bondo wani lekan golek momongan bupunuk golek pasangan merangi tatal grajau maju jangkah tangan tu melayang tergada murah cepat igamu ilang nyawang nak guroni batangmu Jamiat. Oh. Ah. Oh. Oh.
Oh. Hei, mundur, mundur. Tur tayu tandingmu. Ah, cekal. Oh, hei, oh, ya, ah, oh, awas, wah. Parat Antasena, apa abang? Hilang nyawamu, timbul dasmu. Hop. Wah. Oh. Loh, hei. Loh, ah. Kan? Loh. Ah. Hei. Hei, mundur. Karto marmo tandingmu. Oh, ah. What? What? Oh. Wah. Wah. Loh, ah. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata Kakang Penemban Durna. Piye Dipati Harya Sengguni? Mara gage pirsanana Kakang. Kaya sing wis-wis para sata Kurawa ngrembyah kakian cacah ngreda kakian jiwa. Kapengkok ing ubaya nyatane do mbalenjani. Ora patut babar pisan, ora kena dijagakake. Ora dadi apa Dipati Harya Sengguni iki mung kanggo memanas kelawan kahanan, ruwet kelawan swasana. Men para kawula ing pringgondani do bingung rasane. Merga kelangan pangayom. Nah, sajroning Gatotkaca sejati wis kendang kapracondang. Iki mengko Gatotkaca gadungan sing bakal ngorek-orek jenenge Gatotkaca men
putumu ning jangkar bumi kelakon panjangkane. Dadak yen ngene. Yen ora kleru kang dadi panyawangku iki lak kawula ing Pringgondani. Inggih Raden. Kula kawula ing Pringgondani, kula minangka wakil-wakilipun para lurah-lurah sak kukuban Pringgondani sembah pangabekti kula kunjuk Raden Antasena. Bekti kula kunjuk dumateng jengandika Raden Antasena. Ya, ndak tampa gawe bombonging rasa. Tak sawang kaya peteng guayamu. Bab apa ingkang andadikake ruweting rasamu ki Lurah? Aduh Raden, yektosipun waleh-waleh menapa mboten kados lampaning kababar wonten ing Pringgondani dinten samangke. Nuwun sewu Raden. Para kawula Pringgondani menika bingung bilunglungan manahipun karana andungkap nyaketi dinten wisudan Raden Gatotkaca badhe kajumenengaken ratu wonten Pringgondani kedadak murca tanpa kabar, murca tanpa pepohyan. Lah sakmenika Raden Gatotkaca sampun kundur wonten ing Pringgondani namung watakipun pambeganipun solah bawa munamuni lan pakartinipun kok beneh kalian padatan. Sangertos kula Raden Gatotkaca menika piyayi ingkang gandrung kalian kautaman, remen kalian panembah lan pangibadah, nyingkur kalian babakan maksiat. Ning sebabipun menapa? Konduripun Raden Gatotkaca wonten Pringgondani malah ripalungguhan samangke papan-papan maksiat menika dipun krembakakaken, molimo dipun tindakaken, dipun galakaken. Mang pirsani para kyai alim ulama menika sami sakit manahipun amargi ngertos Raden Gatotkaca mapan wonten ing papan planyan rinten dalu namung dolanan wong wedok kalian dem-deman kalian main mboten wonten mandhegipun menika kados pundi. Oh. Ngapa mirahing sun prihatin waspagung mijil tuhu tahat tanpa karya wah ladalah jagat diwa baruri jagat mangestungkara
Ki Demang wonten dawuh. Apa ora luput sing nduk kandhakake saestu kula sumpah nggih wani menawi ndika Raden Antasena mboten pitados monggo kula dherekaken tumuju wonten ing papan planyan Raden Gatotkaca anggenipun karem jenjem anggenipun ngumbar maksiat menika kesangeten anggenipun nglarani rasane wong cilik. Oh, Kakang Gatut ngawur. Ngendi Kakang Gatut? Mongko iki tengah wengi. Papan dununge kakangku ana ngendi Ki Demang? Nggih teng lebet mriku. Ya enten menika kringkelan kalih tiyang estri ingkang beling-beling. Lah banjur nggih kula mboten wani lek kula mlebu mriku tan wurunga mangke dipidana kalian Raden Gatotkaca. Jenengan kemawon ingkang majeng. Ngono wae. Kakang Gatut. Kakang Gatut. Metu dhisik ki adimu Antasena pengin rembukan karo kowe. Dayoe teko la enggal kapakno. Saben-saben wonten dayoh ingkang mapan wonten ing warung kula Arum Dayu mriki. Mesti kula sugata mawi tembang dayohe teka ngeten niki men cetha lamun to tiyang mriki niku tiyang ingkang budaya. Kowe ya apal tembange. Apal ya mung banget. Dayohe teka pakakno asu. Ora apal mandu senengane. Kakangku Gatotkaca pemapan sakjroning warungmu kono. Nggih nika nembe kalih para-para putri ngemapan wonten ing mriki para wanita tuna susila ampun dipun ganggu. Kowe iki sapa? Nuwun sewu, kula menika gremanipun. Dadi sing mimpin para-para wanita niku kula. Kakang Gatut kon rene. Iki ana bab wigati sing bakal ndak babar. Janji Kakang Gatut ra metu rene. Lawangmu tak dobrak tenan. Wes cilaka. Raden. Ladrang kriyongan paras Sendrum adate madura angin kesan leongan sinanggaan kotirana manising dekang anggesa dan kesulas.
yen ora kleru sing teka ki adi kulan. Kae wong sugih duwe tawanono. Niki mboten langkung sendika ngetokaken dapur. Raden Antasena Apa? Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong Raden. Aku ora butuh rembukan karo kowe. Aku arep pitung karo Kakang Gatot. Mundur. Kang Gatot, apa Antasena? Kowe ngersake sing endi? Mengko sing bayari aku. Ora sudi aku kaya ngono. Wong laku jina tuku wong wadon kaya ngene janjane wong kapusan. Siji dadak mbayar, loro reget mergo ngibarate piring kuwi engko sing ngenggo wong pirang-pirang. Telu kowe kapusan. Ketoke mau tak tandangi. Aduh apa kuwi ngapusi jane ra krasa apa-apa. Mula ripalungguhan iki aku ngeman karo kowe, ngeman karo negaramu Pringgondani. Para kawula kabeh nyengkuyung anggenmu bakal dadi ratu ning Pringgondani. Para kiai alim ulama nyengkuyung anggenmu bakal dadi pimpinane wong Pringgondani. Ning pakartimu bedal-bedal kaya jalan ucul kaya ngono. Kowe urusane Gatotkaca kuwi dudu wong Pringgondani ra perlu melu cawe-cawe. Ning aku ki adimu lanang. Nadyan kaya ngopo lan kepiye yen tak ndake kamur-kamur sing kaya ngono, Tan Wurunga ki mengko nyempyok marang Antasena. Mula kowe ora perlu melu-melu. Iki urusane Gatotkaca, urusane wong Pringgondani. Arep tak jur, arep tak orak-arik iki negaraku dhewe. Kowe wong liya bro ora sak melu-melu. Aku mung sak drema ngemutake. Yen aku ora gelem, yen ra kena dilekke secara alus, aku gelem kasar karo kowe. Yen pancen njajal kaprawira, dulur dadi mungsuh. Maju.
kayune Purwasa Jati
Banyarengi gumantine mangsa diwasaning wanci wis manjing madya atri. Dedep-dedem perbawaning dalutan ana jamu ingkang lumaku ingkang kaduru amung lintang luku kang mawa Prabawa Sumunu sumeblak ing langit biru ora muka dadi kiblating wektu. Kawuryan Sasadara wis siniwaka aglar kang taranggana wis sumewa mesem ratuning dalu kawis tingal pinastika Cinandra panyayah kenya remaja kang wis ndungkap jagating asmara. Mabuka kang lintang wuluh sinambung gemak tarung banyak angkrem kadimesem Jaka belek mermelek Jaka tuwa mencara ngemu Prabawa. Angger gancang amblah kiblat nenggih lintang Bima Sekti katon Birawa kadya Sang Bima ingkang lagya mrawasa Sang Nemburnawa dadya Gura Gurnita weh daya pangaribawa. Ganti ingkang cinarita ora kaya ngemapan wonten sak lebeting wana lampahing panengah Pandhawa ing tansah sinuba suba dening para Panakawan.
matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah Ta'ala ing sampun paring malimbaring kanikmatan kamulyan berkah lan ugi rahmat dumateng sedaya para titah. Satemah para warga agung ing mapan wonten ing mriki sumup kidul dipun paringi nikmat sehat, nikmat sempat. Satemah saged silaturahim mapan wonten dalemipun Bapak Daryo sekalian Ibu. Laladan Seragi Pekalongan ya, Truk. Nggih, leres kados mekaten Mas Gareng. Jaman sing kaya ngene apa-apa mundhak ana piyai nanggak wayang wis matur nuwun ya, Truk. Bener, Gong, bener. Nah, gagasen. Ana sing kandha jare dolar mundhak ora masalah, wong cilik ki ra ngangge dolar gaene rupiah. Ning kowe takono karo Pak Daryo, panjenengane pengusaha tahu. Mongko tahu ki bahane saka dele. Dele ki saka luar negeri otomatis regane dele ya munggah. Masa munggah kabeh. Dele munggah. Sing jenenge Pertamak melu munggah. Bahan bakar melu munggah. Regan apa wae melu munggah. Ning rega dalang malah melorot. Ora apa-apa. Lah, yen situasine kaya ngene iki awake dhewe kudu lentur, Truk. Ana piyai nanggap wayang kaya Pak Daryo, ngene awake dhewe sematur nuwun ing tanpa upama. Ya, bener, Gong, bener. Merga sing dijagakake sing kersa ngurip-urip lan uga nglestarikake budaya tinggalane para luhur iki karo piyayi-piyayi kaya Pak Daryo ngono kuwi. Mongko yen gelem menengok sejarah terjadinya Indonesia mbiyen janjane sadurunge Indonesia kuwi lair ing Nuswantara ki dumadi saka para suku-suku bangsa. Suku Jawa, suku Dayak lan liya-liyane sak Nuswantara. Ya merga saka mulunge para suku-suku lan uga kerajaan-kerajaan di Nuswantara, akhire lahirlah ya kuwi negara Indonesia. Gandeng mula bukane wong Nuswantara ki saka piyayi Jawa khususe kudune anggene nata pamaréntahan Indonesia ki berdasarkan adat dan tradisine wong Jawa.